Abiyasa punya anak Pandu. Pandu punya anak Harjuna. Harjuna punya anak Angkawijaya. Angkawijaya punya anak Parikesit. Parikesit ki wis menyatu antarane Astina dan Pendawa dadi Dahak Kediri. Parikesit punya anak yang namanya Bambang Yudhoyono. Bambang Yudhoyono punya anak Bambang Yudhoyoko. Bambang Yudhoyoko punya anak Bambang Joyowijoyo. Bambang Joyowijoyo punya anak yang namanya Joyoboyo Kediri, sampai ke Brawijaya kelima Sang Wisnu sudah pulang di Kayangan. Karena bahasanya wis ora nganggo Wisnu. Brawijaya punya anak yang namanya Raden Patah. Ya kan? Nggih. Wis agama Islam jenenge wis shollu ala Muhammad, wis unine wis ngono kuwi. Nggih, pun ganti Nur Muhammad. Wah, Nur Muhammad uga Sang Bathara Pecarikan meneh. Nggih. Nah, maka sampai yang sekarang ini lah. Sekarang yang Jawa to Dewa itu apa? Itu anak Adam. Ning Dewa karo menungso alame beda. Alamnya beda. Bebranahane nggak beda seperti sekarang, karena sekarang ini sudah dikuasani iki cahaya-cahaya ini sampai nggak nembus sampai Nggak di alam mampu. situ. Tapi sebenarnya ya seperti manusia. Manusia punya anak ya dewa barang kuwi mau. Mula dewa karo menungso tuwa endi? Ya tuwa menungso. Nggih. Lah iya kan, Bathara Guru anake sapa? Bathara Guru anak tunggal, tunggal anak sapa? Sang Hyang Wenang, Wenang anak sapa? Sang Hyang Nur Rasa, Rasa anak sapa? Nur Cahya. Curyana anak sapa? Anak Sis. Sis anak sapa? Adam. Adam ki menungso apa dewa? Nggih, menungso. Menungso kan? Nggih, Berarti ya dewa karo menungso kuwi tuwa menungso. Menungsane ra ngono. Nggih. Nawin purana kula critani jroning kitab Pujangga Minaya malila tafsir manggeni.